Matur nuwun panjenengan tasih setya mirsani yukiwarto. Para pamirsa, komoditas olah tetanen labu Jepang ingkang sakmenika sawak adreng dipun mekaraken kanyoto nggadahi pangajeng-ajeng ingkang sae lan kapitang gampil pangrimatanipun. Labu jenis menika dipun pilih jalaran kalebet winih jenis unggul ingkang gadah kalangkungan kathah. Kabandingaken kalian labu Jepang ingkang dipun kemonah dening kadang tani sanesipun, taneman ingkang wujudipun meh sami kalian timun suri gadanipun menika ketingal langkung subur. Mboten namung menika mawahipun sailan dados kathah. Martina setunggaling kadang tani saking lalatan ngerandu Harjo Binangun Pakem ngandaraken bilih taneman menika kapitang produktif sanget amargi saged dipun panen makaping-kaping. Ing wekdal sak menika piyambakipun sampun nindakaken panen kaping kalidoso ingkang asilipun marmaken. Setunggalipun saged ngancik ukuran 1,5 kilo. Bab wigati ingkang kedah dipun gatosaken ing antawisipun rabuk kandang sampun ngantos telat, lingkungan gesang taneman menika ugi kedah dipun jagi garingipun. Mila sasampunipun kenging toya Jawa, lajeng enggal-enggal nyiram tanamanipun mawi toya resik kanthi tujuan ngicali toya Jawa ingkang sipatipun asam ngiras pantes kangge ngawikani tuwuhipun jamur. Taneman labu Jepang ingkang asring kembang toya Jawa sampun sagedipun pesthekaken badhe pecah jalaran basa ing pirangan oyot menapa dene ronipun. Kejawi menika wontenipun virus jene ugi kedah dipun gatosaken. Asiling panen menika sak mangkenipun badhe dipun setoraken dhateng juragan ing lalatan tempel. Hendri Saputra lan Harif Yuda Asung Palapuran.